Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allifu wa syarikhu rahimahumallah wa nafa'ana bihima wa bi ulumihima fid dairaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kula baleni gedhi. Wa alam lan ngerti ya sapa sira. Annama saktemne perkara akhta'a kang luputake apa maka ing sira. Iku lam yakun iku ora ana apa ma. Ailam aiminal maqadir annama saktemne perkara aiminal maqadir sangko pira-pira pesten akhto aga kang luputake apa maka ing sira iku lam yakun ora ana apa ma ora ana iku liusibaka kok mekenani apa maka ing sira aiminal maqadir lam yasil ilaika. Jadi ketahui sak temene perkara piro-piro pesten piro-piro pesten sing luputno marang awakmu iku ora bisa tumeka kok mekenani awakmu. Jadi wama utawi perkara jadi sedaya niku mbon di dipesti kali Gusti Allah ya. Dipesti kali Gusti Allah mboten terjadi ngoten. Wa ma asobaka lam yakun liyukhti'aka. Wa ma utai perkara asobaka kang mekenani apa maka ing sira. Ai minal maqadir lam yakun mongko lam yakun iku ora ana apa ma. Wa ma utai perkara asobaka kang mekenani apa maka ing sira iku lam yakun ora ana apa ma iku liyukti aka kok ngeluputake apa maka ing sira ai lam yakun muqaddaran ala ghairika liyukti aka wa innama huwa muqaddarun alaika. Ya wis dipesti nang awakmu. Ora bakal luput, ngoten. Idza yusibu al-insana illa ma quddira alaih. Krana ora mekenani ing menungsa kejaba napa sing pun ditakdirno. Ngoten. Ya kala istilah kula nggih napa namine mlayu ana pucuk donya. Lah ngoten nah. Wis panjenengan judune ketemu. Mboten. Nah ini ora nggih mboten ngoten. Niku nisbate napa mamane jejuduan ngoten nggih. Mlayu nang pucuk donya kono nek wis ditakdir wae mati ya. Lha ngoten nggih. Wal makna ngoten nggih, wal makna innahu faroko ma asobaka au akhto'aka min khairin au syarrin. Jadi maknane niku ya wis rampung. Perkara sing wis mekenani nang awakmu lan perkara sing ngeluputno nang awakmu apa iku min khairin au syarrin. Fama asobaka fa isobatuhu laka mahtumatun la yumkinu ayyukhti'aka. Jadi apa sing wis mekenani nang awakmu nggih sing mekenani niku pun dipesti iso batuhu laka mahtumatun nggih fala yumkinu ayukhti'aka mboten ngara luput mboten mboten ngara luput mboten wa ma akhto'aka dadi apa sing ngluputno awakmu fasalamatuka minu mahtumatun nek memang
keselamatanmu sapa iku wis dipesti, ngoten. Fala yumkinu ayusibaka. Mongko ora mungkin mekenani awakmu mboten. Wis wayahe tiba ya tiba lho ngoten nggih. Wayahe memperoleh ya memperoleh. Li anna siyamun saibatun merga ngoten iku pun bagian sing bener. Nah istilahnya sing wis pas niku nggih. Nek iya masa ora, nek ora masa iya wis ngoten nggih. Lah niki napa namine wonten hadis marfu niku ngeten malahan. Inna likulli syai'in haqiqatan. Sak temene iku kedue saben suwiji-wiji haqiqatan ana hakikat. Wa ma balagha 'abdun haqiqatal iman. Seorang hamba tidak bisa sampai pada hakikat iman hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakun liyusibahu. Nah, hadis niki dilalah hadis niki napa namine Kanjeng Nabi menyerukan fa fi dzalika hassa 'ala tafwid wa tawakkuli 'ala Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis niki dalam hadis ini Kanjeng Nabi menyerukan gegerei 'ala tafwidi masrahake wa tawakkuli anjing ini pasrah 'ala Allah subhanahu wa ta'ala wa nafyil hauli wal quwah, menafikan daya dan kekuatan anisiwa saking sakliyane Allah. Artine napa? Daya dan kekuatan niku sedaya niku sangka Gusti Allah. Ngoten. Ma'asyuhudi annahu subhanahu al-fa'ilu, bersamaan dengan ningali nek Gusti Allah niku zat sing agawe lima yasha'u napa sing dikersakaken. Wa inna ma qadahu wa abramahu la yumkinu ayyata hatta hadduhu al-muqaddaru lahu. Dadi napa sing wis dipesti kali Gusti Allah wa abramahu lan ngimpun dipesti kali Gusti Allah ora mungkin brentet, ora mungkin batasane niku napa melebihi, nular, okay. Melebar, okay. Apa hadu al-muqaddaru lahu, melebar dateng sing di pesti niku mboten bakal mboten. Nah niki kembali kepada apa namine dawuhipun Allah subhanahu wa ta'ala, ma asoba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha. Ngaten nggih. Atas apa wae sing menimpa musibah fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin, kejaba ing dalem pun wonten pestene. Inna dzalika 'ala Allahi yasir, ngoten niku bagi Allah gampang. Ngaten nggih. Wa fi akhirilan ing dalem akhire hadis. Wa fi akhiri lan in dalam akhiri hadis, wa'lam lan ngerti ya sapa sira, anna nasra saktene pertolongan iku ma'as sabri, iku sartane sabar. Wonten hadis, innallaha ta'ala ahabba qauman ibtalahum. Gusti Allah niku menawi seneng dateng seorang hamba, anjur Gusti Allah iku nyoba nang gone hamba niku. Jadi artinya wong kena musibah itu ya disenengi Allah mesti ini ngata. Faman radhiya falahu ridho, sapa wong sing ridho kali cobane Allah mongko bakal mendapatkan ridhone Allah. Waman sakhata falahu sukhtu, sapa wong sing bendu ora seneng cobane Allah ya bakal ora bendu sangka Allah. Faqalu innan nasra ma'as sabri ay an-nasru ala a'da'i dinihi wa dunyahu, yaiku nulungi atas mungsuh-mungsuh agamae Allah wa dunyahu. Innama yujadu ma'as sabri ala ta'ati maulahu wa an maksiatihi fa huwa sababun lin-nasri, qala ta'ala wallahu ma'as sabirin. Nah niki hadis niki nggih, al-hasu ala tawakkuli alal maula,
Jadi menyerukan, mendorong pasrah dateng Allah al-Maula wal khuruji minal hauli wal kuwati wa min thamma. Atas ini kuau napa namine pasrah dateng Allah. Wa innal farajalan satune bunga iku mal karbi sartane susah. Nggih sampun ngoten niku. Napa namine lungoh bunga teko susah. Nggih. Susahe teko, susahe lungoh bungae teko. Wis pun urip niku ngoten. Dadi ya susah ya bunga, ya susah ya bunga, lho ngoten. Ai annal khuruja minal ghammi yahsulu sari'an. Sak temene metu sangka susah iku hasil lawan cepet. Ngoten. Wa wa al ghammu alladhi ya'khudhu bin nafsi. Yaiku susah sing ngalap lawan awak niki. Wa yam bagi liman nazala bihi. Nah, menawi seharusnya bagi wong sing napa kepanggonan susah niku ayyaku nasobiron sabar muhtasiban golek ganjaran rojian mengharapkan suratal faroji mengharapkan cepete ilang cepete bunga mengharapkan cepete tekoe bunga husnadzanni bimaulahu bagus penyonoe datang Allah ijami'i ahwalihi fa innahu arhamu bihi min kulli rahimin. Mergo Allah niku zat sing paling welas dateng menungso niku min kulli rahimin daripada wong-wong sing welas min abawaihi sangka bapak ibuke. Dadi Gusti Allah iku luwih welas dateng hamba-hambae daripada bapak ibuke niku. Wa fihi annal mihana min abwabil minahi. Nah hadis niki nggih menjelaskan bahwa cobane Allah niku termasuk min abwabil minah sangka pira-pira pintu peparing. Dan wa anna ma'al usri sartane iku sak temene sartane wa anna ma'al usri sak temene iku sartane angel yusron ono gampang. Are wonten wonten napa namine angel nggih wonten wonten gampang niku. Mboten terus kok angel terus mboten. Ada utawi iki hadis iku hadis niku hadis azimul mauqi'i kang agung tumibane asalusu asalisuna asalu asa asalasuna utawi hadis kang kaping napa namine 30 wa bihilan iku kelawan asalasun ikhtimamuha utawi piro-piro pungkasane hadis wa ikhtimamul kitab bilan pungkasane kitab fanadzkuruhu mongko nutur sapa ingsun hu ing asalasun bi isnadin lawan sanad mustadrafin kang diwilang-wilang bagus mustadrafin kang diwilang-wilang bagus dorif dorif wa nas'alu lan nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah al karim kang mulya kenging al karim kang loman nyuwun khotimatal khairi ing pungkasane bagus akhbarona nyeritanina ing kita sapa syaikhuna guru ingsun al hafidhu abul baqa Al-Hafidhu wong kang apal hadis. Al-Hafidh niku insyaallah ning mboten lempat niku gelar wong sing apal hadis 1000 niku Al-Hafidh. Abul Baqa'i ya rupane Abul Baqa. Kunyae Khalid ibnu Yusuf Yusufa ya rupane Khalid bin Yusuf An-Nabulsiyu. Asma asline Summat Dimaskiyu mongko nuli bangsa Damaskus An-Nabulsiyu bangsa Nabulsi At-Summat Dimaskiyu mongko nuli bangsa Dimaski awale nggih manggon teng ngene An-Nabulsi banjur sak badane niku manggon teng Dimaski
rahimahum kumku ngerahmatihu ing syaikhuna al-hafidh abul bakok sallallahu ta'ala kala dawu sopa syaikhuna akhbarona nyeritanina ing ingsun sopa Abu Talib Abu Talib Abdullah ya rupani Abdullah wa Abu Mansurin lan Abu Mansur Yunusu ya Yunus wa Abul Qasim lan Abul Qasim al-Husain ya Husain bin Hibatillah Ibni Sirsiri wa Abu Ya'la lan Abu Ya'la Hamzatu ya Hamzah wa Abu Tahir lan Abu Tahir Ismailu ya Ismail qalu ngundika sapa Abu Abdillah Abu Talib Abu Abdillah Abu Talib Abdullah wa Abu Mansur Yunus sedaya gurune niku akhbarona nyeritani nak ing kita sobal hafidhu al-hafid Abdul Qasim ya rupanya Abdul Qasim Ali ibnul Hasan ya Ali bin Hasan wa utawi Abdul Qasim iku ibnu Asakir iku ibnu Asakir qala dawu sapa Abdul Qasim akhbarona nyeritani nak ing ingsun sapa Syarifu sapa Kiai Syarif Abdul Qasim ya rupanya Abdul Qasim Ali ibnu Ibrahim ya Ali bin Ibrahim ibn Abbas Al-Husaini khotibu Dimasko kang dadi tukang khotibe negara Dimasko kala ngendika sapa Asy-Syarif Abdul Qasim Ali bin Ibrahim akhbarona nyeritani nak ing ingsun sapa Abu Abdillah sapa Abu Abdillah akhbarona nyeritani nak ing ingsun sapa Abu Bakrin Abdurrahmani ya Abdurrahman ibn Al-Qasim ibn Al-Faraj Al-Hashimiyi kang bangsa Hasyim kala dawuh sapa Abu Bakar akhbarona nyeritani nak ing ingsun sapa Abu Mushirin Abu Mushir kala dawuh sapa Abu Mushir akhbarona nyeritani nak ing ingsun sapa Sa'id ibn Abdul Aziz sapa Sa'id ibn Abdul Aziz An Rabi'ata ibn Yazid sangka Rabi'ah bin Yazid An Abi Idrisa sangka Abi Idris Al-Khulaniyu Al-Khulaniyi kang bangsa Khulani An Abi Dharrin saking Abi Dharrin radhiyallahu anhu an Rasulillahi saking Rasul sallallahu alaihi wasallam an Jibril saking malaikat Jibril sallallahu alaihi wasallam anillahi sangka Allah tabaraka halimu mundak kebagusane sapa Allah wa ta'ala lan halimu lur sapa Allah. Nah niki jenise hadis kudsi. Nah perbedaane hadis kudsi kali Al-Qur'an niku pertama bi adami khurmati tarjamatihi bi ghairil arabiyah boten haram nerjemah hadis kudsi lawan liyane basa Arab ngoten wa masihi lan boten haram demek hadis kudsi ma'al hadasi sartani duweni hadas wa butlani sholati lan batali sholat bikiro atihi kelawan moco hadis kudsi mboten kene nggih wa adami ta'alluqis sawabi ora ana nggantungake ganjaran bitilawati lafdhihi lawan maca lafate hadis kudsi menawi Al-Qur'an iku at-ta'abbud bitilawatihi diitung ibadah maca napa Al-Qur'an menawi hadis kudsi mboten mboten senajan mboten ngerti maknane maca Qur'an senajan mboten ngerti maknane nah niku at-ta'abbud bitilawati mboten annahu satemni Allah iku kala ngendika sapa Allah ya ibadihe piro-piro kawuloh ingsun ini satemni ingsun iku haram tu ngaramake sapa ingsun adzulma ingani ngoyo ala nafsi ingatase zat ingsun aku ngaramno ngani ngoyo arang zatku dewi atas zatku dewi waja'altu hulan dadekno sapa ingsun hu ing adzulma bainakum ing dalem antaraning sira kabeh muharraman ingkang diharamake wa hadza muttafaqun alaih fi kulli millatin lho mboten malah
Terus niki disepakati di semua agama pun. Litifaki sa'iril milal ala muro'ati khifdil anfus. Mergo sepakat sekabiane agama niku ala muro'ati khifdil anfus. Yaiku nyegah ala muro'ati khifdil anfus. No, yaiku napa namine ngrekso. Ngrekso jaga awak. Nah niki maqasidus syariah lha ngoten nggih. Khifdun nafsi fal ansabi ya njogo nasab fal iqradi kehormatan fal ukuli khifdul akli fal amwali lah njogo awak njogo bondo ya khifdul khifdun nafsi khifdun nasbi nggih nasab niku khifdul iqradi nggih piro-piro kehormatan fal ukul fal amwal la falud wa zulmu qad yaqau fi hadhihi au ba'dihha la zalim niku ngani ngoyo niku terkadang nggih tumibun niki sedaya nggih ngene awak nggih nasab kehormatan akal bondo au ba'dihha utawa setengah wa alahu asyirku. Nah, luweh nemen-nemene luweh dhuwur-dhuwure nggih. Luweh luhur-luhure napa namine zalim niku asyirku. Allah taala inna syirka la zulmun adzim. Ngoten. Wa wa al muradu bi zulmi fi aktsaril ayat. Ngoten. Summa yalihi al ma'asi ala ikhtilafi anwa'iha. Pun. Fala tadzalamu mongko aja saling ngani ngoyo sapa sira kabeh. Wala tadzalamu mongko aja salingan ngoyo sapa sira kabeh. Ya ibadihi piro-piro kawula ingsun. Nah niki Gusti Allah bolan-baleni lafadz ya ibadi niki. Jadi karoro an-nidaa ziyadatan li tasyrifihim. Nah. Jadi Gusti Allah bolan-baleni ya ibadi niku nggih. Nah niku faedahe niku ziyadatan li tasyrifihim. Krono nambahi marang mulya ake ibad diceluk bolak-balik niku ya penandakan Gusti Allah niku napa namine mulyaaken dateng hamba-hambae wa ta'dhimihim lan napa namine ngagungake ibad walidza adzafahum ila nafsi wa tambihan ala makhofati ma ba'dahu. Oleh karena itu Gusti Allah nggih menyandarkan ibad niku marang zati dhewe ya ibadi ngono he kawulahku ngono ku ngoten kawulahku hambaku ngoten ya ibadi innakum satemene sira kabeh iku alladzina iku wong akeh tuktiuna kang padha luput sapa sira kabeh kang padha salah sapa sira kabeh pun jelas niku awakmu kabeh iku ya iku wong-wong sing padha nglakoni salah. Bilaili ana ing awan wan nahari. Bilaili ana ing wengi wan nahari lan awan. Rina wengi awakmu kabeh iku nglakoni dosa. Wa ana utawi ingsun iku alladzi dzat aghfiru kang ngapura sapa ingsun adzunuba ing pira-pira dosa. Pokoke mboten dosa syirik. Aima ada syirka. Pokoknya awakmu orang lakoni syirik, yus tak sepura dosa-dosamu. Kata sebentar ayat, innallaha la yaghfiru innallaha la yaghfiru ayyushroka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wonten ayat malih, innallaha yaghfiru dhunuba jami'ah. Bon sedoyo. InsyaAllah itu ngapura dosa kabeh pun pun ngapura dosa kabeh nih wala yaknatu muznibun min rahmatillah mongko wong sing lakoni dosa mboten oleh napa putus asa saka rahmati Allah wa in azuma dzambuhu senajan dosane niku kawedi fa wa min jambil afwi kallamam dosa niku nanggone napa sisine di sisi Allah di sisi ala jambil afwi di sisi pengampunane Allah niku kaya dene dosa cilik nggih
kaya ngene burdah niku ya nafsula taknati min zalatin azumat ngoten nggih innal kabaira fil ghufrani kallamami ya nafsu he awa-awa anla taknati ojo putus asa sapa sira min zalatil min zalatin sangka kepleset nggih azumat kang agung zalah niku kesalahan keluputan ya dosa azumat kang gedhe apa zalah innal kabaira fil ghufrani kalamami satemene dosa gedhe ing dalem pengampunane Allah iku kaya dene kalamam kaya dosa cilik wala ubali lan ora merduli sapa ingsun terus Allah ngoten wis gak tak peduli kan dosa musak pira kuwedhe ini fastaghfiru monggo jaluk sepura sapa sira kabeh ni ing ingsun aisaluni alghufrana aghfir monggo ngapura sapa ingsun lakum marang sira kabeh ai bi maghdil imtinan lawan murnine anugrahe Gusti Allah ngene bab istighfar niku la wonten laula tudnibuna wa tastaghfiruna umpamane awakmu gak nglakoni dosa gak njaluk sepura la dhahaballahu bikum mongko Gusti Allah bakal ngentekno awakmu dientekno karo Gusti Allah wa ja'a biqaumin ghairukum banjur Gusti Allah nekakno kaum saliyane awakmu kabeh fayudnibuna wa astaghfirun mongko nglakoni dosa lan njaluk sepura umpamane nanti arti artosinge yang niku pun mesti nglakoni dosa lah cuma perintah ini gue ifas taufiruni. Ini wis ngakon itu senjalu oh sepuro. Ya ibadi he piro piro kaulo ingsun kullukum utawi sekabiani siro kabeh. Iku jaiun, iku wong kang luwe, wong kang lih. Aifa innan nasa kullahum la milka lahum fil haqiqati. Bon. Jadi mergo menungso iku kabeh menungso. Ora miliki ing dalam hakikate mboten weke duwe donya sak akeh-akeh iki mboten weke duwe oman duwe kendaraan hakikate niku mboten weke ati fa innan nasa kullahum la milka lahum fil haqiqati wa khazainur rizqi biyadihi Allah taala gedonge rezeki niku ngono wonten ngene kekuasaane Allah atas tawibun Allah wa im min syai'in illa indana khazainuhu saat temen iku setengah saking swici-wici illa indana khazainuhu kejopo ono ingar sani ingsun gedungi syai' faman la yat'amhu bifadlihi bakiya ja'ian biadlihi nah jadi Gusti Allah awak mukabeh iku wong sing luwe ilaman kejopo wong at'am tuhu kang aweh mangan sopo ingsun ingman awamu kabeh iku luwe kejaba wong sing tak paringi mangan faman la yat'amhu bifadlihi bagia ja'ian biadlihi sopo wong sing ora diparingi makanan karo Gusti Allah bifadlihi lawan anugerah Allah mongko wong iku luwe biadlihi kelawan keadilane Allah. Lho kok ngoten? Nggih. Iz laisa alaihi it'amu ahadin. Mergo mboten wajib bagi Allah memberi makanan iku mboten wajib. Nggih. Jadi oleh Gusti Allah paring makanan iku mergo napa? Anugrahe Allah. Saged dipahami ngoten. Lho kepo sih Gusti Allah kok gak wajib paring panganan? Nggih, mboten. Boten wajib paring makanan itu. Artinya Gusti Allah paring makanan itu berarti atas anugerah Allah. Boten paring makanan niku atas keadilane Allah. Dawuh pun Allah ngeten, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Napa wajib? Boten. "Wa ma min dabbatin ora ana utawi gegermetan bil ardi ana ing dhuwur bumi kabeh napa termasuk
hayawan-hayawan itu masuk menungso sedaya. Ila alallahi rizquha, kejaba atas Allah rizkine. Lah niku iltizamun minhu, nyanggupi saka Allah niku. Nggih. Tafadzulan mergo aweh anugrah. Lali annahu wajibun alaihi bil isolati. Nggih. Ora ngono iku ora napa namine krana aweh mangan iku wajib atas Allah. Bil isolati kelawan hakikate mboten. Mboten. Jadi mboten wajib bagi Allah it'amu ahadin niku mboten. Lah terus ana ayat wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha niku iltizamun minhu. Mergo Gusti Allah iku nyanggupi. Mboten kewajiban mboten, tapi nyanggupi. Oke, sakti maklum nggih. Wala yamna'u nisbatul it'am ilahi ma yushahadu min tarattubil arzak alal asbab adh-dhahira. Pun ringkese. Allah paring panganan niku tidak harus melalui asbab adh-dhahira. Nggih. Dadi wala yamna'u nisbatul it'am ilahi ma yushahadu min tarattubil arzak. Jadi orang nyegah nisbate bangsa no paring panganan ilahi marang Allah. Orang nyegah ma ing barang yusyahadu kang ditingali apa ma mintarotu bil arzak alal asbab adzohiro. Terus Allah niku paring makanan tidak harus melalui sebab adzohiro. Boten. Wong boten nyambut gawe iso mangan. Wonten apa boten? Kathah lho nggih. Boten nyambut gawe iso mangan. Kathah sanget ten nggih. Lha napa sebab adzahira? Boten ta boten? Boten. Minal napa namina min harfin sangka penggawean wasonai wasonaiin lan nyambut gawe wa anwain minal iktisab lan bermacam-macam nyambut gawe. Boten. Li'annahu ta'ala al-muqaddaru litilkal asbab adh-dhahirah bi qudratihi. Ya mulane kadang tiyang niku salah. Iso uga nyambut gawe ya ora oleh kaya. Nyambut gawe ora oleh kaya. Nggih to nggih. Dados napa namine Allah paring panganan niku mboten harus melalui asbab adh-dhahirah mboten. Boten melalui asbab adz-dzahira. Nggih. Tah mangke, nah cuma nggih, mongke ningali makome tiyang niku wau. Wonten tiyang niku makome memang makom asbab, nggih. Makome ya makom nyambut gawe. Wonten makome makom napa? Tajrid. Lho ngoten lho nggih. Makome makom tajrid. Terus li'annahu ta'ala al-muqaddiru litilkal asbab. Mergo Gusti Allah niku sing zat sing mesti litilkal asbab niku adh-dhahira bi qudratihi kelawan kudrohe Allah mbutekon di. Adal mbutekon di. Wa hikmatihi al-batinah. Fal jahilu mahjubun bidh-dhahiri anil batin. Wis pangoten mawon. Wong sing ora ngerti niku dialing-alingi kelawan dohir anil batini songko kang batin wal arifu al kamilu layak jubu dohirun an batinin wala batinun an dohirin. Lah dene wong sing makrifat billah sing sempurna niku mboten ngaling-alingi perkara sing dohir songko batin perkara sing batin songko dohir mboten. Bal yu'ti kulla maqamin haqqahu. Balik Gusti Allah niku paring saben-saben maqam haqqahu ing hake maqam. Wa kulla halin mustahiqahu, memberi tiap-tiap keadaan bagi wong sing ngehaki. Ngoten. Nggih. Eh dadi napa nggih? Gusti Allah paring panganan, paring napa mawon tidak harus napa melalui asbab adh-dhahira. Boten.
Nah, terus si Gusti Allah fastatimuni jalu omangan sapa sira kabeh ni ing ingsun aisaluni watlubu minni at-ta'ama wala yaghranu dzal kasrati ma fiyatihi ora garing ora apes ora lemah dzal kasrati ing wong kang duweni akeh apa ma barang fiyati kang tetep ing dalem kekuasaane dzal kasra Gusti Allah kang sugih ngoten duweni akeh ngoten ora bakal lemah ora bakal apes ora bakal garing apa sing langgone kekuasaane dzal kasra fa inna min fadli rabbihi berko to'am niku sangka anugrahe pangerane hamba niku wau fayam bagilahu lah mula sangka menika nggih seharusnya bagi seorang hamba ma'azalika sartane niku wau jaluk makanan nang Gusti Allah idamatus su'al ngelanggengi jaluk liadu malahu khusnul hal supaya langgeng bagi napa namine hamba niku wau baguse tingkah wala yang falu lan ora lali batan tafi anu nikmah mongko terus menafikan kenikmatan boten ngoten nggih dados nggih terus njaluk tapi nggih aja lali ngoten lho nggih supaya cek ora menafikan napa kenikmatane Allah niku ud'imkum mongko paring makanan sapa ingsun kum ing sira kabeh ai saru lakum asbab tahsilihi nggih mongko aku gampangno marang awakmu sebab-sebab sing bisa ngasilno panganan napa niku min lahwi taskhiris sahab kaya dene sepadane napa ngelulutno nundukno mego libak dil amakin marang sebagiane pira-pira panggonan lho mego dilulutno karo Gusti Allah mego ayo budal rono mlaku rono lho ngoten daerah bunga kono udan rono sawah-sawah wong bunga sing ana sawahe ngoten ae budal rono nang daerah-daerah Lamongan kono udan rono kono lho tandur terus napa panen lho ngoten niku nggih au takhriqi qalbi fulanin utawa ngobahno atine fulan li iqta'i fulanin marang ati marang memberi fulan lho ketemu si fulan ati langsung dek kepingin ngekei ngerogoh sak wis dilung no. Paham mboten lha niku sing gerakna sinten nggih Gusti Allah nggih napa mboten nggih lah paham ngoten nggih ya gak ro rombo mboten utawa pun direncana nggone kono umpamane ketemu iko ngono kok tak paringane lho ngoten niku lho ngoten niku teko napa rezeki niku nggih lha napa mawi asbab adzahir kaya nyambut gawe barang mboten to mboten ngoten lho nggih mboten yo karo-karo mari ngono wis mbok ketemu sapa ngoten nggih karo-karo atine iku krentek dek ngoten niku kepingin ngekeki karo-karo sapa sae dirogor wis mule dicawukno wis dilungno lho ngoten mawon nggih to nggih nah niku kados ngoten niku atas autakhriki qalbi fulanin li iqta'i fulanin utawa ngobahaken atine fulan Gusti Allah ngobahno atine fulan li iqta'i fulanin marang maringi fulan au ikhwaji fulanin li fulanin biwajin minal wujuh ngoten fa yas'alu min nafan mergo oleh karena itu hamba nggih njaluk dhateng Allah kemanfaatan idil alimu jamaduhu wahayan wahayawanuhu muti'un lahu subhanahu ta'atal abdi li sayyidihi merko li idil alamu merko alam alam kuwabeh niki nopo sing jamat sing atos kaya watu kaya gunung kaya lemah bumi wahayawanuhu hayawani niku kabeh tunduk nang Allah nah watu ngelundung kono gelundung kono kono nggih
Eh gunung bledos apa? Ya bledos. Eh apa arane napa? Mega ya mlaku rono, kono diudani kono. Ngoten. Lha iku pun ngoten. Sedaya atine yo ngoten. Atine yo digerakno kali Gusti Allah pun. Ngoten. Eh kula eling eling dawuh abadim ning ngoten. Wih. Nggih, Pak. Rizki ini kiai itu tangannya menungso. Ngoten ini daun ini. Rizki ini kiai itu no tangannya no menungso. Apa tim ini daun ini ngoten. Rizki ini kiai itu no tangannya menungso. Dan apa ini termasuk ngoten ini. Enggak lah, enggak. Enggak. Ya termasuk ya. Wes, ngoten ini lah dadas. Ai sarulakum asbab taksilihi ngoten niku kendhane iki. Dadi aku gampang no marang awakmu asbab taksilihi nggih. Min lahwi taskhiri sahab. Kaya dene napa namine ngelulutno mega. Lipat dil amakin, au tahriki kolbi fulanin li ikta'i fulanin, au ikhwaji fulanin li fulanin biwajin minal wujuh. Fayas aluminu naf'an. Ngokok hamba niku nyuwun dateng Allah suatu kemanfaatan. Idil alamu jamadu wa hayawanuhu muti'un lawi Allah Gusti jenengan paringi udan supados saged tandur, tandur saged panen. Lha ngoten lha nyuwun kemanfaatan. Ya njaluk, njaluk dhateng Allah kemanfaatan. Idil alamu jamadu wa hayawanuhu muti'un lahu subhanahu ta'atal abdi li sayyidi kaya ta'ate budak nang gone sayyidi ngoten. Eh rono, rono. Eh rono, rono. Lho ngoten. Lha masih napa nggih? Tumpakan niku hakikate lha nggih dilulutno Allah. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu. Ngoten lah, lha mboten dilulutno Allah. Untuk ditumpaki yo mancal-mancal. Lha ngoten lho, masih kaya kendaraan ngoten niku hakikate sing lulutno Gusti Allah. Ayo po pesawat gak dilulutno Gusti Allah, yo lugur temen. Tak ngoten lah. Nggih. Ayo niku hakikate kados kados ngoten niku. Nggih, mun nggih. Mun. Ya ibadihi pira-pira kawula ingsun kullukum utawi sakabehane sira kabeh. Iku ra'in iku wong kang napa namine wong kang udo. Lah niki wonten ngeten wa fil hadis isyaratun. Teng hadis niki memberikan isyarah ila ta'dibil fuqara marang napa namine ta'dibil fuqara marang tata kramane wong fakir, wong kang butuh. Ka'annahu qala lahum la tatlubu at-tuqma min ghairi. Awakmu aja golek panganan kejaba sak liyane aku. Fa inna man tatlubuna minhum ana ut'imuhum. Wong sak pene wong sing kon goleki kon jaluki pangan, ya aku sing keki panganan. Paham ngoten nggih? Sak temene wong sing kon jaluki panganan, iku ya aku sing ngekeki panganan. Jaluk ana aku ae, ngoten lho nggih. Cara gampang kan ngoten nggih. Nggih saged dimaklumi nggih. Nah, saged dimaklumi. Dadi fa inna man tatlubuna minhum. Sak temene wong sing sira kabeh jaluki nggih. Anak utaimu, aku sing maringi panganan. Wis jaluk anak aku langsung ae, aja njaluk nang iku. Lah ngoten ta nggih. Aja njaluk nang iki. Fastat'imuni ut'imkum, mongko aku paring panganan. Wa fi hadza wa ma ba'dahu tahridun 'alal iqbal. Lho ngoten. Dadi hadis niki lan sadurunge wau tahridun 'alal iqbal. Gegerei, menyerukan, mendorong 'alal iqbali 'alal maula, madhep terus nang Allah. Was'ali lan jaluk min fadlihi sangga anugrahi Allah min jami'i mayan zilubil insan. Apa sing manggon kelawan menung menungso, apa sing dadi kebutuhane menungso, njaluk mawon dateng Allah. Sampai Gusti Allah ngendika dateng Nabi Musa, nggih, salni fi du'aika, ana luhur kala wingi, njaluk nang aku, Musa,
nonggone itu hatta fi milhi to'amika singgo nonggone uyae pangananmu sampai uyae njaluk nang aku ngoten lho nggih. Nah, sampai perkara sing cewilik nggih njaluk nang nggone Gusti Allah. Ngoten. Kullukum utawis kabeh sira kabeh iku arin iku kang udo ilaman kejaba. Ilaman kejaba uwong kasautuhu kang menganggoni sapa ingsun ingman. Engko aku kabeh wong udo gak iso nggo pakaian yo gak iso, tuku pakaian ora iso. Kejaba aku ngkei pakaian. Fastaqsuni mongko amriyah penganggo sapa sira kabeh aksukum mongko menganggoni sapa ingsun kung sira kabeh. Pokoke ngene lho, pokoke segala kebutuhan sing dibutuhna menungsa. Njalu ae nang ngene pangeran, ngoten iki. Mulai dari makanan, mulai dari panggonan, mulai dari napa pakaian pun sedaya pun. Nggih. Lho, ngeten. Gusti Allah ngeten dawuh, ya ibadihi kawulaku piro-piro kawulaku. Lau anna awwalakum lamuna sak temene kawitane sira kabeh. Mulai napa? Mulai di napa namine? Diutusin Nabi Adam. Nggih. Wa akhirakum lan akhir sira kabeh sampai akhir ditutupin dunia umpamane. Wa insakum lan menungso sira kabeh. Wa jinnakum lan jin sira kabeh. Wis mulai awal sampai akhir. Bu pirang ono? Pirang wonten pirang triliun makhluke Allah. Wonten. Wa insakum menungso sira kabeh. Mbu ono pirang miliar. Wa jinnakum iku kanu ono sopo awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ono iku ala afjari qalbi rajulin iku ingatase luweh lacut-lacute atine wong lanang mingkum saking sira kabeh. Afjari rajulin iku sinten? Lacut-lacute makhluke Allah niku sinten? Ya setan. Ngoten nggih. Nah, ini wonten keterangan ngoten. Dados qalu ala atqa ay ala taqwa ay atqa qalbi rajulin qila arada bi atqa rajulin Muhammadan. Wong sing paling takwa-takwae makhluke Allah nang bumi niki nggih Kanjeng Nabi Muhammad. Nggih. Wa bi afjari rajulin wong sing napa luwih lacut-lacute napa wong lanang niku napa asyaiton. Nah niku wonten sing nafsine ngoten. Artine ngeten, artine wis mun ngeten. Mulai awal sampai akhir menungso jin kabeh umpamane lacut kabeh. Maksiat kabeh, gak ono sing taat nang aku. Wis ngoten mawon. Iku gak bakal ngurangi songko keratonku sesuatu gak pengaruh. Ngoten lho cara gampangane ini. Saged dipahami ngoten. Okay. Jadi mulai akhir sampai awal menungso juwit kabeh ala afjari qalbi rajulin minkum. Umpamane kaya setan kabeh. Lho ngoten cara gampangane. Kaya setan kabeh ora ana sing taat nang aku. Lah gak pengaruh apa-apa nang aku. Terus Gusti Allah ngoten. Kecuali ingin ngoten umpamane mulai akhir mulai awal sampai akhir menungsone jin kowabeh to'at ala atkoro jilin minggum kaya Kanjeng Nabi kowabeh ya ora mempengaruhi apa keratonku ora ngoten lu sama-sama ngoten mun notok ini nggih saged dimaklumi nggih niku ngoten maksudnya. Lam yang kus mongko orang nyudo orang ngurangi apa zalika mengkono-mengkono kanu ala afjari qalbi rajulin min mulki songko keraton ingsun orang nyudo orang ngurangi syai'an ing suwiji-wiji harus gak mempengaruhi apa-apa ya ibadihi piro-piro kawula ingsun.
Inna awal ku anna awalakum saktemni kawitan siro kabeh wa akhirakum lan akhir siro kabeh wa insakum lan menungso siro kabeh wa jinnakum iku kanu ono sopo awalakum akhirakum insakum jinnakum kau wabeh mulai awal sampai akhir menungsane jine kanu iku ono sopo awalakum ono iku ala atkoro julin kowe ngatasi luweh takwa-takwae wong lanang mingkum sangka sira kabeh. Atqara julil niku nggih. Kanjeng Nabi Muhammad niku. Artine lho, mulai awal sampai akhir menungsoe jine umpamane kaya Kanjeng Nabi kabeh taat nang aku, ya ora bakal nyuda, ora bakal nambahi nanggone kratonku sesuatu ora bakal. Hah, gak ono pengaruhne, lho ngoten lho. Ora ono pengaruhne. Lam yazid mungko ora nambahi apa zalika mungkon-mungkon atqaqal purujlin fi mulki ing dalem kraton ingsun ora nambahi sayan ing swiji-wiji. Lah kesimpulane nggih. Dados saged dimaklumi, saged difahami nggih. Ala afjari qalbi rajulin minkum nggih. Dadi mamanis mulai awal sampai akhir menungso jin lawacet kabeh. Lha semono mawon, lawacet kabeh. Ora bakal ngurangi kratonku sesuatu. Ya semono uga umpamane kok taat kabeh alat karo jule. Kaya Kanjeng Nabi kabeh. Iya ora ana kok. Nambahi nek kratonku sesuatu mboten. Lah kesimpulane walhasil inna mulkahu ta'ala fi ghoyatil kamal. Sak temene kratone Allah niku nek ngene notoke sempurna. Sempurna pol sempurna nih, notok tok sempurna nih. Layazidu bito'ati jami'il khalqi ora bakal nambahi kelawan to'ati sekabiani makhluk. Makhluk kabeh to'at ora ono bakal nambahi keratani Allah. Wa qaunihim ala akmali sifati taqwa lan anane nopo namine jami'il khalqi ala akmali sifati taqwa luwih sempurna sempurna sifati takwa kaya Kanjeng Nabi kabeh lho umpamine ngoten. Eh kamala yang kusubi maksiatihim kaya dene ora ngurangi kelawan maksiati jami al khalqi kabeh makhluk kok maksiat ora bakal napa nyuda nang gone kratonku li annahu murtabitun bi qudratihi wa iradatihi wa huma daimani la ing kita alahuma. Nah, dados nggih napa namine merga kratone Allah niku murtabitun bi kudrati wa iradati. Nah, ya, bersambung berhubungan kali kudrah lan iradai Allah pun. Wa huma daimani wis langgeng karone. La ing kita alahuma mboten wonten putuse. Fakadama irtabato bihima innama ghoyatut taqwa wal fujur au dunafin au dharrin ala fa'ilima. La takwa fajin ora balik manfaati lan melarati marang wong sing gawe. Tapi niku mboten, mboten pengaruh, ngoten lho nggih. Mboten mempengaruhi. Wallahu ta'ala huwa al-ghaniyyu zat sing sugih al-mutlaqu fi dzatihi wa sifatihi wa af'ali. Fa mulkuhu kamilun. Kratone Allah sempurna la naqsa fihi biwajhin minal wujuh. Nggih, ora bakal kurang dengan berbagai jalan mboten. Mboten. Ha niku napa kesimpulane niku mboten. Pun nggih? Pun. Walau anna awwalakum. Mboten. Pun. Ya ibadihi pira-pira hambaku. Lau anna awwalakum. Ini cara ini Gusti Allah nih napa iki kaya sumbar nggih, sumbar. Sumbar ngoten nggih. Ya mambaku ngoten nggih. Aku kabeh ku luwe, luwe, gak duwe apa-apa kon iku. Jaluk nang aku, pangan nang aku, ngoten lho nggih. Awakmu kabeh iku udo. Ora ono sing go pakaian, jaluk o pakaian nang aku. Terus Gusti Allah ngoten. Umpamane, lho lak ngoten ya. Mulai kabeh kabeh makhluk wis gak menungso tok jin. Sak barang-barang kabeh umpamane. Ala afjari qalbi rajulin, gak ono sing taat nang aku belas. Maksiat kabeh. Ora bakal ngurangi nggone kratonku sesuatu mboten. Masih umpamane ya ngono.
alaatki alaat koro kol biro julen mingkum luwe takwe kawabeh toat nang aku yo ora bakal mempengaruhi nambahi nanggone keratonku. Eh bon ya ibadi piro-piro hambaku itu Allah berarti boten butuh belas dateng kula jenengan iki gak butuh belas boten butuh lau anna awalakum sak temene lamuno sak temene kawitan sira kabeh wa akhirakum wa insakum wa jinakum iku kanu ono sapa awalakum akhirakum insakum ono iku fi saidin iku ing dalem tanah kang rata kenging isoidin ing dalem lapangan wahidin kang siji mulai awal sampai akhir jin menungso kumpul dadi siji banjur njaluk nang aku lah ora bakal ngurangi apa sing tak duweni kejaba kaya napa dom lho kon celupno nang laut kon angkat ya sing telesiku sing tak meno ya kan apa-apa nih si kan jalo iku ngisek dimaklumi oh berarti Gusti Allah ini ngomong apa? Semua gini soge ngerti lho semua gini soge lalu mama ini mulai awal kau wabih makhluk jalo nang aku tak turuti kabeh iku podo karo nisbatin apa? Kaya dini jarum dicelup nono ngone apa? Laut dintas sing telesiku sing tak meno. Sakti maklum iki. Ya mek titik tok. Pirang persen? Ya mbuh pirang persen juga kena di persentase. Saking napa? Kewitike lho ngoten. Fasaluni mongko padha njaluk sapa awwalakum akhirakum insakum jinnakum. Pak to itu mongko nuli maringi sapa ingsun. Kula insanin ing saben-saben menungsa minhum saking awalakum akhirakum wa insakum wa jinakum maringi ma ing perkara sakala kang jaluk sapa kuli insan lam yang kus mongko ora nyudo apa zalika mengkono ikto mulki ing kraton ingsun syai'an ing sesuatu illa kama yang kusu kejaba kaya oleh nyudo apa Lawan Al-Bakru. Illa kama yang kusu kejaba kaya ale nyudo Al-Bakru segoro. Ayuh masa ing yenta dicelupake, disilemake apa al-mikhyatu dom. Alat jahit, apa al-mikhyatu dom fi indal Al-Bakr, gomsatan kelawan sak celupan wahidatan kang siji. Kejaba kaya dene napa ngurangi segoro ngoten nggih ya iku oleh dom dicelupno kelawan sak celupan sepisan tok lho ngoten dadi kaya dene umpamane dom niki dicelupno nang ngene pundi ya dom lek cilik ah lha sing nemplek nang dom iki lho ya mboten kathah tuwitipun ya iku lho sing tak meno sing tak meno jadi artine napa? Gusti Allah niku notok tok wis napa sugene niku. Ora tok tok sugene niku. Nggih. Notok tok sugene niku. Nah. Ya njaluk Allah mawon. Njaluk nang liyane. Ya ibadihi piro-piro hambaku. Innama hiya pestine utawi a'malus sholihah wat tholihah niku rujuke niku ngoten. Dadi innama hiya niku dhamir nggih sing balik marang kalam sing difaham, makna sing difaham. Dadi balik marang makna kang difaham sangka dawuhe Allah rupane kanu ala afjari qalbi rajulin minkum lan kanu ala atkokol biro julin mingkum berarti kan apa niku ngamal soleh lan ngamal toleh toleh niku ngamal apa ingkang keji ngamal ingkang jahat sebalikannya soleh nah pun
wahia utawi al akmal asolihah wat tolihah. Iku akmalukum piro-piro ngamal siro kabeh. Lu ngamal api ngamal elek iku ngamalmu. Jadi Gusti Allah tak simpen tak jogo. Ahfaduha ngerekso sopo ingsun ha ing akmalukum alaikum kanggo awakmu siro kabeh. Nak ngoten. Lha saiki ngamal api ngamal elek iku ngamalmu. Tak jogo, tak rekso, yo kanggo awakmu dhewe. Aibi ilmi wa malaikatil hafadzah, kelawan ilmuku tak jogo kelawan kawruhku, dijogo kelawan malaikat-malaikatku. Faman mongko utawi sabane wong iku wajada nemu sapa man khairon ing bagus. Lah nek nemu ngamal sing apik, fal yahmad mongko becik mujiya sapa man Allah azza wa jalla ing Gusti Allah azza wa jalla. Nek nemu apik, alhamdulillah iso nglakoni apik. Ngoten. Nggih, pun saged dimaklumi nggih. Alhamdulillah. Wa man utai sapane wong iku wajada nemu sapa man ghairu dzalika ing liyane mengko ngono khairon. Napa liyane khairon? Lah napa Gusti Allah kok mboten wa man wajada syarron. Kok ghairu dzalik. Lha ngeten iki lho bahasa ingkang perlu di napa? Diangen-angen. Bahasa sing perlu diangen-angen. Walam yadzkurhu ta'liman lana. Ghairu dzalik ay syarrun. Napa Gusti Allah kok mboten wa man wajada syarrun. Tapi kok ghairu dzalik. Sapa wong sing nemu liyane apik? Liyane apik napa? Elek. Lha niku. Walam yadzkurhu Gusti Allah mboten nutur syarrun mboten. Ta'liman lana. Mulang dateng kita. Nek ngomong ku ya sing sing santun, lho ngoten iki sing apik ngoten. Kaifiatal adabi ing tata carane tata krama finutki ing dalem ngucap bil kinayati kelawan kinayah. Ngoten amma yuzi sanggo perkara sing larakno. Ya nek ngomong aja sampe nyinggung perasaan sing apik, lho ngoten. Banyak awakmu nglakoni apik yo. Mujiya nang nggone Allah. Nek nglakoni saliyane apik. Ngoten lho, wong gak mesti paham lho. Mesti paham. Ngoten. Au ila annahu azza wa jalla karimun hayyun. Nah niki faedahe napa? Napa Gusti Allah kok mboten nyebut syarron tapi ghairu dzalik? Mergo Gusti Allah niku zat sing loman, hayyun, zat kang urip yuhibbus satra. Gusti Allah niku seneng nutupi dosa. Mulane mboten kenek buka-buka app kelakuan sing elek niku dosa kandak-kandakno tambah. Wa yaghfiru dzamba fala yu'ajilu bil uquba. Gusti Allah mboten age-age nyiksa mboten. Ana wong lakoni dosa terus marang langsung disiksa kali Gusti Allah mboten. Wala yuhtaqus satru lan Gusti Allah mboten ngerusak tutup mboten. Mboten konangan, mboten dikandak-kandakno mboten. Ali Gusti Allah ditutupi jalur sepuro. Jadi Allah ngoten. Nah niku napa sing dimaksud napa Gusti Allah kok mboten napa nyebut waman wajada syarron mboten. Tapi waman wajada ghairu dzalik. Sapa wong sing nemu liyane api elek tak tutupi jalur sepuro nang aku. Lah ngoten nang. Fala yaluman mongko aja maidu temen sapa man. Nah, sapa wong sing lemu liyane apik aja maido temen illa nafsu kejaba ing awake. Aja maido wong liya, aja maido aku. Paiduna awakmu dhewe kon nek nglakoni elek. Qala Abu Musyirin Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Allahu Akbar, Allahu Rabbi, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma fi lana dhunubana wa li walidayna warhamna kama rabbayana shighara wa li mashayikhina wa mashayikhina wa ustadina wa li ustadi sadina wa li abaina wa li ummatina wa li jaddatina wa jaddatina wa li man ahsana ilayna wa li man haqqan alayna wa li jami'il muslimin wal muslimat al ahya'i min Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan taqabbala wa rizqan halalan thayyiban wa ribatan wa ahlan mubarakan wa husnal khatimah. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka as-salihun wa na'udzubika min syarri ma sta'adaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka as-salihun wa antal balah wa antal musta'an wa antal balah wa alaikal balah wa alaikal musta'an alaikal balah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر.